niki. Kopiah, batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Lah iso-isone nglakoni. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi, ora yo gumpun. Sek. Tembunge niki kan piye, Mas? Tete. Bapak ngesake sigar. Ngesake sigarmu. Apike piye, Nduk? Tete riyen. Nggih separuh saya. Mungkin malih nggih, Pak. Engko lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, jenengan dereng malah wis lunasi. Yo ta iki kek. Piye? Aduh. Kayak demangku sangu. Hah? Demangku sangu lah. Demangku sangu ora iki. Hah? Pak, sampun lho Pak, mboten usah. Napa to? Dan jenengan pun Lah gak ada lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak? Ini malah sak dilunasi iki ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Mbah Demang Teguhan. Ya, aturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Iya, Pak. Garing Mas Garing. Pak Bayu sih. Wah, iki. Pak Lurah to niki. Agemane batik, jin, sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah, batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Lah iso-isone nglakoni. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi, ora yo gumpun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Kula ki mboten nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Elah. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pokoknya yang penting sehat. sampean sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, awet ora masalah. Jeneng untun tek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora duwe untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Tenan iki. Lha iki siji. Ora gingsul. Lah, Niat keturang siji tok. Iya, ini Pak Lurah. ini Sehat selalu, Pak. Mbak Lurahnya juga disapa. Mbak Lurah kedua. Saking Mbak Lurah pundi? Kula wis kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Tangga kanca wis dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne. Lah niki tapi di Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Iki lagi siji kula. Berarti sik kurang 99.000. Nah. Nang sewu, tolong Mbak Lurah. Kerjane bejo.
Mbah Bedoho, Mbah Ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo lho. Guys, wis entek apa-apane yang ngono lho. Entek sak suarane. Patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya. Ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Mbah Teguhan anu niki Mbah. Lah niki Mbak Bedoho kali Mbak Ngetrep. Mbah Ngetrep. Lah. Elok. Selalu Bang. Jadi Bapak. Si Sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Sugeng dalu Pak Demang. ini penggemarmu toh? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben nang ya titake Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik? Nang Bedoho. Bedoho. Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Reksa desa Ngetrep niki. Nggih. Nika tasih kuwatah teman-teman Mas Garek. Oh, ngoten. Mboten diunggahne sisan, Pak. Niki mawon riyen nggih. Oh, ngoten. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wae. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa? Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biyen sing bawa reksa kesan mboten kualah. Nggih. Monggo, Bang. Lori ing gumun. Nah napa? Nyongko-nyongko saged panggih kalian penyanyi kondang. Tambah umur. Nah. Nyongko-nyongko saking Mas Bayu. Nah. Ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Mumpung kepanggih jenengan sawer. Kula malah disawer kok. Mbak Niken ku kandel kula tipis ya. Lah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih. Nggih. Ngersake lakon apa? Lestari Yawon nggih. Nggih. Iki Lestari niku kula ningali di YouTube Mbak Niken iku naik buatan selenggang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Lestari mawon. Nggih, mumpung wonten arsene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab kan mboten apa mboten nikah kitab. Nggih. Oh, wong ngerepek. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Pak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Lestari. Balungane melu.
kali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Nggih. Tengah mawon, tengah mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar biasa. Nggih, nggih. Acarku lho kuwi iki. Iya, Pantesan ket mau ning kono teko Mbak niki enten pundi, Mas? Lah. Kelo aku. Oh, tekok weekend. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni ya. Oh, Sigar. nyuwun sigar, Pak. Oh, nggih, DP riyen nggih, Pak. DP riyen. Sek. Tembunge niki piye, Mas? DP. Bapak ngesake sigar. Ngesake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP riyen. Nggih separuh sik, mungkin malih nggih, Pak. Engko lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, dan Oh. jenengan dereng malah wis Lah. lunasi. Yo ta iki kek. Piye? Hah? Aduh, kayak demangku sangu. Hah? Demangku sangu lah. Demangku sangu ora iki. Hah? Pak, sampun lho, Pak, mboten usah. Napa to? Dan jenengan pun Lah gak usah ada lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Ini malah sak dilunasi iki ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Wong kiris iso to kiris. Kiris. Ah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa, Pak? Ayo manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Kira apa, Pak? Derek. Ya, derek. Malah Sigar, penak. sigar. Oke. Temonjo. Sigar toh? Yuk.